Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya, Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat. Iki bojone sampean, iki bojone sampean. Terus aku kudu piye? Terus Walid nak niken boleh ngono ndang. Wak Walid nak niken boleh. Tak nak lah sosis Walid layu. Walid. Apa boleh kita pakai? Apa? Sorban palit nakan Himalaya. Aduh nyai sumangga jali yang gak kena nyai saya sorban palit nakan Himalaya. Aduh nyai sumangga jali nyangga kena tuh nyai saya.
Rizky Bentanjuke monggo. Aten yang ngoko Sahabaten loro ing warnane ngucap sahabat tauhid lan sahabat rasulullah. Wajib poso umrah lan wadon badane dadi sehat imane tambah tangguh. Rukun Islam cakep lima iku dadi wajib pira ingkang tindakno. Sing guyub-guyub anak kunduk sing tansah mituhu ana dawuh mapa ya sampeyan nimbali anakmu aku. Sadurunge aku matur sing akeh-akeh, kula nyuwun dhateng para pamirsa ingkang pareng rawuh dalu menika. Saya minta tepuk tangan untuk keluarga Pak Junedi dan Ibu Ririn, tuwin keluarga agung Dana Mulya. Nggih. Bungah rasane ngati kunduk. Rumangsa bejo ora kaya bengi iki. Saka senenge binasake nandur cikal atapas limar. Nandur gedang pupus cindhe ya, Mak. Iya. Alhamdulillah. Sowan ana dukuh Krajan Kedung Salam Kecamatan Dana Mulya Kabupaten Malang. Lumadi kanthi Basuki ya, Ngger. Sowan ngersane sapa? Sowan para warga sing kepareng lenggah ana ing Kedung Salam. Khususe aku karo kowe sowan panjenenganing Bapak Junedi lan Ibu Ririn. Oh iya. Iki gelar tasakuran kok, Nduk. Ngono ya. Iya. Bengi iki awake dhewe nderekke panjenenganing Bapak Junedi sak keluarga safari Idul Fitri ya, Ngger. Iya, Yung, heeh. Silaturahmi kelawan panjenengane Bapak Junedi munggahe panjenenganing Bapak Misdi selaku kepala desa, Bapak Nurmawan selaku camat, munggahe pepunden kula panjenenganipun Bapak Dr. Haji Muhammad
Sanusi MM tuwin para warga ing Krajan Kedung Salam. Iya. Alhamdulillah, Nduk. Sowane awake dhewe bengi iki diberkahi hampir seluruh masyarakat. Nyambung talining paseduluran. Sapa ngerti ya, Mak, piyai kene dilalah isih keperanan kelawan budayane dhewe utamane wayang kulit. Wayangan kaya bengi iki ya Nduk nulak lekase panjenenganing Bapak Junedi nggelar tasakuran kanthi dana rasa bertema silaturahmi menggali ukhuwah yang bernuansa Islami. Halal bihalal utawa leburan ya Mak, bener. Urut-urutane diawali saka liburan, para karyawan padha cuti banjur mudik. Nggih. Cuti libur utawa libur panjang mula diarani liburan. Iya, wis teko desa Wutah Darahe banjur resik-resik omah, ngelabur omah, nganyarke tembok, mula disebut laburan. Iya. Rampung laburan ngancik lebaran utawa dina deng adeking salat Id. Rampung salat Id banjur apura ing ngapura halal bihalal nglebur dosa sowan simbah-simbah lan sedulur uga wong tuwa. Iya. Kuwi diarani leburan, merga nglebur dosa. Iya. Pungkasane sinebut luberan, merga suguhane daharan luber nganti turah-turah. Nggih. Liburan, laburan, lebaran, leburan lan luberan kuwi tradisi ya, Yung. Iya. Meriahe, Nduk, kaya ngene. Eman-eman yen halal bihalal kuwi ora ditradisikan. Gelar tradisi halal bihalal kaya bengi iki hidangane khas lebaran ya kuwi kupat lontong lan legondo. Kupat aku ngakoni lepat mula nyuwun pangapura. Lontong alane wis kotong mura kari ngunduh kabecikane. Pungkasane legondo, legane wis padha-padha. Iya. Bapak Junedi gelar tasakuran bernuansa Islami halal bihalal awit mestuti lekasi para wali kiai lan para santri. Bener. Piwulanging para wali ya kuwi sing gedhe kuwi nafsu, sing gampang kuwi janji, sing cekak kuwi wanci, sing cepak kuwi pati. Nggih. Sing ninggal tilas kuwi ikhlas, sing nyenengke kuwi apura ing ngapura, saling memaafkan utawa halal bihalal. Nggih, Yung. Sing gedhe kuwi nafsu, adane nafsu kuwi mau ditunggangi setan, mula nuruti hardaning nafsu padha karo nuruti setan. Sing gampang kuwi janji. Janji sabar lan ora kesusu, kuwi ra senggaan. Janji kuwi identik karo nadar utawa kaul utawa duwe sumpah, duwe kandha. Iya, janji kuwi gampang. Ning aja sok gampangke janji ya, Nduk. Nggih. Mula bengi iki aku karo kowe nderekke para keluarga Wagung Dukuh Krajan Kedung Salam Dana Mulya nganake halal bihalal. Sakwise kaya mangkene kabeh wis padha apura ing ngapura, wis ora ana pingget ati siji lan sijine. Ngelingono kabeh kuwi tangga becik, kabeh kuwi sedulur. Isih tunggal basa, tunggal bangsa, tunggal negara. Iya, Yung, heeh. Matur nuwun dene panjenenganing Bapak Junedi wis kepareng nimbali awake dhewe sak kanca ya, Mak. Iya. Malah ora mung kowe wae kok, Nduk. Kersane panjenenganing Pak Jun uga nimbali para kadang bintang tamu. Oh, ngono iya. Bintang tamu pelawak kakung ana siji. Terus tambahan waranggana iki pancen akeh banget. Oh iya. Bengi iki kowe nek arep bothok sinden kelakon, Nduk. Nggih. Lah piye waranggana kok cacahe pira kuwi? 1 2 3 4 5 6. 6 karo 7 karo 4. Lho piye 11. Wis 11. Iya, wedok kabeh. Nggih. Lah iya to. Ning aku ya anu tak jarak iki mau kok. Awake dhewe sowan para waranggana tak jumenengke kabeh. Karepe ben para pamirsa pirsa yen waranggana kuwi kabeh agemane ya ta wiwit kebayak sak jarike kuwi
diasake anyar diparingi karo Pak Jun. Lho, piye? Ibu Waranggono ayo tepuk tangan kanggo Pak Jun. Nggih. Dadi sinden-sinden mangkat wis ora nggo apa-apa, Nduk, wong wis dicepaki ning kene kok. Nggih. Wis. Mung kari nggawa daster saka omah. Terus paitane iki ya apa coba? Nggih. Gelungan ya sing nemu. Nggih. Terus ageman ya paringane Pak Jun sak jarike. Iya. Diseragam kabeh. Wah, jan ketok le ayu-ayu kabeh. Nggih. Ya gen ayu wong ora tuku kok. Iya. Mula ayo iki gandeng ujupe lek-lekan tirakatan aku tak ngaturi kadang bintang tamu pelawak. Iki Mas Garing dikeroyok sinden 11 bakale. Nggih. Kari kuat ngayahi apa ora? Ya mung kari jamune no. Ha iya. Jamune we cindil sak mbokne kok. Nggih. Mula yo Mas Garing diaturi pinarak, aku njaluk tulung dipethuk nganggo mikat manuk larase pelok terus iku dijaipongke, dikibarke dhisik. Iya. Ayo kene. Monggo Mas Garing, pinarak wonten mriki. Monggo kula dherekaken. Iya, Sok. Alhamdulillah wis icip-icip beksane Mas Garing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Garing. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng neng Kutha Sala Mas Garing panjang yuswa. Ya amin, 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 amin. Nggih, tuku tebu cacahe 3. Mas Bayu, Apa? delok napasku.
Lah wong napas ya isih penak ngono kok. Penak apa menggeh-menggeh kok. Menggeh-menggeh nu enten apa? Mas, hukum fisika. Enten apa dengan hukum fisika? Dengan udara yang dingin, oksigen tipis. Lah kok bukan pola kau ngene iki, aku nyedot apa? Arep udarane dingin terus di napa niku dipirsani piyai semono akeh saiki dadi anget timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sanget. Cobi Mas Gareng. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Enek siji sing madhep rono kae. Oke nguyu. Iya. Ngomong. Wajan niki ngetokke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya tasih kathah. Alhamdulillah. Yai mriki pancen minded dateng wayang kok Mas Gareng. Nggih kedah. Namung inggih anu Mas Gareng nyuwun duka, kula nyuwunaken menapa menika mamitaken dhateng Bapak ing dalipun kula sowan menika rak nderekke pake to. Nggih, leres. Namung gandeng Bapak menika tasih dipun awat-awati dening dokter tidak boleh terlalu terforsir mila kepeksa kula ingkang sowan wonten mriki sekalian Mas Gareng mila nyuwun pangapunten tuwin kula nyuwun doanipun mugi Bapak kula tiyang sepuh kula Bapak Haji Anom Surata pinaringana sehat walafiat amin kegiatanipun amin saged nglipur para masyarakat wonten ing jagating pekeliran nggih mugi budi sing mirsani mboten kuciwa toh Ki Anom Surata mboten saged rawuh ning pun diwakili anak loro niki. Dadi kula kali Mas Bayunu putra kembaripun. Oh, malah aku lagi ngerti. Oh, lah ora ngerti sejarah kowe. Mila bapak riyen paring dawuh, anu Bayu kowe iki aja sia-sia karo Mas Gareng. Kae iki ari-arimu ngaten. Arep tak pendem kok joget. Wo, bae dadi Gareng. Dadi aku lahir gudres getih ngono ya. Wong iki wong jenenge mewakili bapak. Nggih to, paling boten membuat suasana semakin meriah, semakin regeng gayeng. Wah, jan saestu kok Mas Gareng. Aku sawan ning kene geloku setengah mati. Kok gelo kenapa? Ora ning pantai ora turu kuwi. Pantai kene lak pantene pantai ora turu to. Ngliyep. Lah ya ngliyep kuwi ora turu, ngliyep terus. Wah. Ora yen kono waduke iki watu gandul. Kuwi sing diliwati dhewe saka jalan raya kono ngliwati watu gandul. Apa watu gandul? Kalah. Karang kates ki lho. Karang ki apa? Watu. Ah, kates ki gandul. Walah. Kowe kurang nek cara Banyumas ngarani kates iki gandul. Kyai kene ya bingung. Makane sering piknik. Gen ngerti istilah-istilah liyane. Wong jenenge ditimbali panjenengane Pak Sando Junedi. Wah, komplit aku bakal ngarani. Nggih. Wah, jan piyai kok ora lepas saka asmane utawa namanya. Sampeyan ngonceki asmane Pak Junedi. Nggih, kula sedina wae lak jagongan kalian Pak Sando Junedi. Heeh. Bareng ngoten, wah sesuai dengan namanya. Apa maksud dari nama Nun Sewu Sando Junedi? Sando Junedi. Persuku kata apa per huruf? Persuku kata, Mas. Oh, nggih. San lu santai orangnya tidak terlalu formal. Nggih. Wonge santai, jagongi kula nggih santai mboten formal. Nggih. Terus doa selalu dipanjatkan setiap memulai sebuah pekerjaan. Amin. Terus jujur orangnya. Leres. Terus nekat merantau ke Jakarta dengan modal tekad supaya menjadi orang yang bermanfaat. Terakhir dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Loh. Hebat. Yen mboten dermawan napa enten sinden niki saombyok niki. Ya 11 lho. Seragam biru kabeh wah pamer. Durung kok
anu Waranggana durung kerawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo sopir. Oh, ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku dorang lurui sesuk. Jaket ora hebat. Kowe rasa ngresula urung itu aku dhewe ya urung kok. Lah kenapa wis nganggo jaket kulit nek sampeyan ya. Iki ora mung kulit tok iki sak tetelane iki. Wong Pak Junedi iki wis pirsa. Iki sapa iki kepiye wis di nganu apa? Pak Junedi pendampingnya Bu Ririn. Apa arti dari Ririn? Ayo. Iki diterjemahke. Ha iya no. Ayo aku wis ngerti nek golek mula tak dekokke. Sapa Ririn? Nggih, Bu Ririn. Iki riang hatinya menjadi istri dari Bapak Junedi. Nggih. Terus Rino wengi tansah ndampingi Pak Junedi. Wis jenenge sapa meneh kene? Jenenge sapa meneh tak terjemahke. Oke, gandeng sampean nantang saiki aku njaluk tulung dukuhe kerajaan. Ayo. Kerajaan. Heeh. Kerajaan. Kraki keranjingan utawa seneng nonton wayang penduduke. Ya. Ya bener, Terus Jan iki aneh seneng nonton kok ora tau nanggap. Ya durung gitu. Tahun iki dadi penonton, engko tahun ngarep dadi penanggap Allahumma. Amin. Ya didongake piyai kene sugih rejeki. Amin. Paringi sehat walafiat. Amin. Gitu panjang umur. Wis dukuhe wis apa meneh? Desane Kedung Salam. Ya. Ayo. Kedung Salam ku lak duwe kades to. Iki kadese mirsani ra iki? Mirsani no. Pak, ora ketang rokok sak pak lho, Pak. Tak gawe apik. Ngopo to kok terus rokok barang. Oke, kaitannya dengan acara malam hari ini. Kedung Salam terkait dengan acara hari ini. Pripun Slentrai? Keramaian malam hari ini yang mengadakan keluarga besar Bapak Junedi dan warga desa ini. Nggih. Terus dongane para warga muga-muga Bapak Junedi sak keluarga lan warga kene tansah pinaringan sehat walafiat kali sing nurbeda godha rencana saha lelara. Amin. Terus saking Pak Junedi dipun gelar wayang kulit kanthi dalang Ki Bayu Aji. Terakhir lampahanipun bangun Pura Kencana kanthi bintang tamu gareng saking Semarang. Kok sida melu nek mburi jenenge kok ketut. Wis kadung subuh-subuh tekan kene kok ora. Wes, lah ya wingi bar saka sumber manjing kula. Ora mulih bablas rene. Wah jan kok kaya ditata. Awake dhewe iki termasuk tamu nekat lho. Lah kok tamu nekat? Sing duwe omah ora ngerti ketamon wong sakmenake iki. Ana sing diguang rono. Wah, aku diguang ning daleme anu Mbah Kakung. Walah, upama aku dadi Pak Junedi tak guang segara Mas sampean. Aku mau ditari seafood tapi kok ora teko-teko. Iya. Aku seafood ki sing tak senengi ki kewan sing kelaran. Lah kok ngoten? Lho ana lho kewan laut ki sing kelaran ana lho. Apa? Kepiting. Oh iya. Dipiting ki lho. Iya, dipiting. Ana lho iwak sing ora tau ning ngarep, iwak laut. Nggih. Iwak kiper. Oh iya ning mburi terus. Ning mburi terus. Nggih. Iwak kiu ya ana. Iwak kok kiu? 9. Oh 9. Wong mburine engo. Ora urung tau mangan kok. Nggih. Kula niki ayo ujupe halal bihalal. Nggih, Pak Kades. So warga mriki mugi-mugi dinten menika saling melebur dosanya satu sama lain. Nggih. Saya percaya dengan kepemimpinan Pak Kades malam hari ini yang sudah rawuh mirsani bisa memimpin desa dan warga sini dengan baik dan benar. Leres. Mengkian pun temoto rukun wargane ampun lali Pak nanggap wayang. Amin. Galange sinten mawon ora masalah, sing penting dagelane kula, Pak. Nek jek urip, nek jek tembung murah enak, tembung murah enak. Lah wong senengane kok ya. Ya tetep sehat. Mas Garing tak dongake tetep sehat panjang umur. Amin.
Ben wong sak donya ki mati sampeyan urip. Lho, kurang piye aku dadi kanca. Moh. Piye ta dongake panjang umur kok emoh. Oh, panjang umur sak donya mati sing urip aku dhewe enar tuku kopi ning ndi. Ya kali golek warung gawe dhewe kok. Oh, golek warung we. Mas Gareng, Nun, gandeng niki ujupe halal bihalal mengeti Idul Fitri. Kula tak ngaturke lelagon Idul Fitri nggih, Mas. oh pun digarap. Insyaallah menika karya Ki Jungkung Darmoyo. Menika kadang dalang saking Boyolali. Oh, Mila yo diaturke Cok lelagon Idul Fitri mergo iki ujupe halal bihalal. Monggo tak derekke. Yo buka saka saron. Ayo monggo tak derekke yo. Monggo Cok. Yuk. Bareng. Oh, pur. Cetok. Kandang-kandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepi ning wangi, tapi pondok mata lebaran nyoto. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira, akeh kang padha salam-salaman, dadi asrama lebur dosa, dosan timure basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yo, takbir, ayo. Mas Dedi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kandang-kandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepi ning wangi, dadi tanda kumapa lebaran nyoto. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira, akeh kang padha salam-salaman, dadi asrama lebur dosa, dosan timure basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah sampun katur Mas Gareng. Nggih, kanthi halal bihalal lineburna sedaya kalepatan dedosa lahir lan batin. Leres. Nggih. Kabeh ki apa to sing digoleki? Ngaten. Yen ora apura ing ngapura. Leres. Ana pinggeting rasa antarane tangga siji lan sijine, Napa, Mas? aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke. Cocok. Nggih Dadi, mboten? napa-napa niku wong jenenge menungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. Apes murka lali niku sandangane menungsa. Betul. Mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri, mawas diri dandani awake dhewe karben saya becik. Leres, Mas, leres. Nggih Mas Gareng. Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. Inggih. Awong ya napa niku
Piyayi niku nek wis ngapura ki wis atine ya lega, ora ngregeti pikiran, ora marake penyakit. Boten ganjel teng ati. Betul. Nggih. Nggih. Mas Gareng, Nun, menika gandeng bintang tamu akeh banget. Ya mbaka siji diaturke. ke ditanjake, Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih suasanane sik suasana ngaten niki. Nggih. Nggih, meniki malah pun nglumpuk kabeh. Alhamdulillah. Nggih. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak waranggana yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik Nggih. daun bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga kedung salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Iki bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo. Oh iya. Kairo Wis lintang saka Kairo sisan. Ulah kentip boy bocah iki. Nggih, heeh. Ndi bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Gareng kene Mataram Mas Anggit. Hai ah. Ora ngira bocah kaya pring ngene kok Sik kondange Pripun to? ngarane Pakde? kaya pring iki maksudnya piye? Lah iki lho Nggih. bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya, iya. Pawaan. Pawaan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Dok. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh ngono lho. banget ngoten lho Pak De. Lagi ampun banyak. Lengge awet saking mriko wau sampun Iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sampun mirsani. Saka Blitar enek, saka Wah, Surabaya enek, nggih lengkap sangat nggih Mas. saka Jember Mas enek. Dalang. Dadi iki Iya. cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan. Amin. Nggih, Lah iya, no. alhamdulillah. Nggih, Jenengmu ugi sapa jenengmu? kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok Wis tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa-dawa angel iratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kok iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin Kok nggih. sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake Leluhur. Leluhur ki wis podar e. Ah niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak Ya ya De, panjenengan. pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De? Ya Beda. ora beda. Anu Lintang isih Nggih. sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Nggih. Lah, berarti mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid Nggih. yang berprestasi kaya Mbak Amin Lintang Kairo. amin matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen ki cek mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana Nggih, pundutan leres. lagu
Nggih, Mbak Lintang. Saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. ayo Samenika. jelas ngeten. Ingkang pundi? Ah. Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon niki juragrawah iki. Lah nggih to. Saiki Kan isih tanggung mirsani. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Nduk? Bawani. Pedang kuning. Ah. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadyan wujud timung peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit Honda iki piye to, Pak De? Tegese kowe Kok malah ge? kowe tuk nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wes, mboten Pak luar De. biasa. Tasih ajar sakmenika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun Lho, ngoten to Pak De. nek nyewa sampe nake dhewe iki lho. Lah nggih lho. PT Kantropus, wong iki nek ngenyek aja sak penake dhewe. Oh, kamu ra enak. Oh, aku Ayo, kerpus bareng. ya Nduk. Diucapkan ugi Pak De. Apa? Kula dereng maaf-maafan kalih piyantun pundi? Yai anu ta. Kiai Yai Salam Dono salam Mulya. nggih Dono Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bancaan ya. Bencaan pripun? Nggih. Nggih. Nek ra apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak De. Anu, Halus manis tora merati. Sehinggan golek isi podang Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Nek Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggone isi nyenah sayang terangganku kali ora krasa isa awan nganti bengi
Omahe Gondomino. Yo kendangane tangan di sepake. Bumi. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Dok. Ya, matur nuwun. Ana angker meneh. Arek angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur yo jogete ngirama. Tapi lebih membanggakan lagi bahwa putra saka Mas Gareng kuwi dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih ta? Kula pun cerita kata-kata kalian Pak Jun. Nggih. Pangestunipun pemirsa wayang kulit pun loro dokter kabeh, bojone dokter kabeh. Sak omah doktere 4. Kula ajeng buka poliklinik. Poliklinik wis duwe ragat, wong ki urung duwe ragat poliklinik. Oh dadi nglumpukke klinik-klinik sik kuwi ya. Yo ngemis apa piye? Mboten tegese iki nyelengi. Sudah saya katakan anak-anak boleh jadi dokter, tapi garis bawahi. Nggih. Dahulukan sosial daripada komersial. Leres. Pun alhamdulillah. Nggih. Tangga teparo lara parani yen perlu tukokke obat. Nggih. Niki yoga-yoga niki. Piye? Niki yen lara gratis bahkan dapat bonus. Kriteriane bonus ki manut larane ya, Mas. Nggih, pokoke periksane kudu ning anakku lho. Bonusnya piye kuwi urut-urutane piye? Semakin parah semakin besar bonusnya. Upamane ana sing lara gatel, panu, kureng. Bonuse sepeda gunung. Weh. Terus nek ana sing lara watuk, sesek ngono kuwi. Genjot ora kuat kendaraan roda loro metik. Wah. Terus nek ana sing lara jantung, kanker, paru-paru ngono kuwi. Saya parah kendaraan roda 4. Apa? Ambulan. Wes kari rumah sakit apa kuburan. Mula nek ora gelem ya kudu diudi kesehatane. Nah, segembira apapun mendapat hadiah, kalau sakit ya tetap sedih.
sedih. Nggih, mula Ngoten, hati yang gembira kuwi adalah obat. Nggih, Nggih, atine disenengke, beban pikirane ora usah digawe abot. aku tau dikandani anakku, Pripun? Pak. Yen bapak kepengin waras wiris, kejaba medis ning sing luwih penting Nggih. kuwi ati lan pikiran gembira. Nggih. Gembira ku ora mergo saka duwe duit tok. Nggih. Gembira ku bisa mencari hiburan yang murah meriah tanpa biaya. Contone nanggap bapake dhewe kon joget didelok anake. Yo ora bayar. Ya ora ono to, Mas. Wong anake dokter kok nanggap bapake. Ya. Lah pengen gembira kok nanggap bapake ya. Gembira iki ya yen ragat sing Nggih. cucuk kaya Pak Junedi. Leres. Pak Junedi hari ini dan keluarga adalah orang-orang yang paling gembira karena orang yang paling gembira adalah orang yang bisa menggembirakan orang lain. Amin. Loh. Jan elok tenan. Lancar men dengaren. Mbok aku mergo ya urung kei jaket kuwi mau lho. Iya. Aku wis dipeseni pokoke aku kowe arep bali kudu laporan beliau. Oh nggih, kae mau ning spray. Luwih anget timbang jaket. Jaketmu sak awake spray iso dienggo. Pak Junedi Bayu Sirik. Aku wis entuk kok. Oh. Mbak Prigel, ayo kene. Jebul kene Mbak Prigel. Ayo, metaram. Terus. Yo. Jarwing. Jarwo. Kentan bali Ulang apa setyane kelakon. ngono Sing sayo sing rukun halo. Alhamdulillah. Piye? Kowe iki apa bar menek klopo kok jarikmu mawut iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jarik tulis dadine rada luset ngoten. Ya ngono ki lho resikone sindian nganggone jarik cap-capan ngono kuwi. Kenyek jenengan iki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye Tak ngene benak iki? kene. Alah, wis ora usah golek kesempatan. Sampeyan ki modus asine. Sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Waduh. Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. Weh. Masya Allah, hebat patut tenan. dicontoh niki Om Bayu. Patut ditonyo. Anu dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Ayo. Mas Gara itu pancen dienggo percontohan. Nggih. Pak Junedi sok mulai dalange ampun iki to, Pak. Ngopo to? Omongane ra enak dicontoh, ditonyo. Mas Gareng, Dun, niki ugi salam hormat Saking- untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrad. nggih matur. Beliau nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni, wah luar biasa. Minded, Nggih, saestu. maniak minded utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mengke ora ketang sak cenglingan disuwun berkahe Dono Suwanten. Nggih Pak Sus. Mengke anu kersane duet karo anu adikku Niken. Nggih. Iki tak mulai skop jenengmu sapa, Dok? Prigel apa? Prigel Pak De. Lah ya Prigel sapa panjange sapa? Prigel Pangayu Anzar Wening. Prigel kowe iki cah ndi, Dok? Kediri kula. Oh, ke awak. Loh. Kawak piye ta? Omamu lak ke awak to. Kawak piye maksudnya? Kediri. Kediri. Diri iki lak awak. Lah, Kediri niku kutha Kok Kediri, senengane kota gonta Kediri. ganti jeneng. Oh, diplesetke. Ya lah, ngono wae nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Betul. Kita Alhamdulillah. mula Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Niken, Nduk Lintang
kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis menginternasional ora mung nasional. Betul, alhamdulillah. Ora hebat. Nggih, diaturaken matur sembah nuwun kagem Apa-apa. Bobot Junet Nggih. lan ugi Ibu Ririn ya Pak De Betul. yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki Betul. berekspresi. Masya Allah, alhamdulillah. Tidak hanya memberi kesempatan berekspresi, tapi juga belakang wae terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul, Nggih betul. ta? Nggih. Betul. Mas Gareng. Nun. Mbak Prigel kersane nggih jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diharap Dono Suwanten. Oh. Menika saking Pak Junedi. Oh ngaten. Bu Nggih. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh, Oke. ngaten. Ya. Nggih. Monggo Bu Suning menika dipun rencangi Mbak Prigel kali Mas Gareng. Monggo pinarak wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo, metaramke, Cok. Metaramke, Cok. Ayo. Monggo Bu Suning. Timun sigara Ayo bangun bareng-bareng. Kae neraka sampirke. Sunek, Ibu Oh, niki Bu Suning sampun Anu, nyuwun sewu, kepengin genake Bu Suning dalemipun pundi, Bu? Lho Mas, kok sampean pateni to Mas? Miki babat. Nah, monggo Bu. Asli kene Mas Gareng. Asli Wonosalam. Kedung Wonosalam. Salam. Kedung Salam. Nuwun sewu, kapernah menapa kalian Pak Jun? Putranipun Mas Dalem nika. Anu nak dulur berarti. Nggih. Nak dulur, alhamdulillah. Ngasta menapa, Bu? Tani Pak Usan. Tani. Pensiunan. Wah, sami kula nggih pensiunan. Pensiunan apa? Lek Ibu Suning menika kan pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa Ya aku kira-kira? dosa apa wae gelem. Loh. dus gembel kuwi kena. Oh ya, kok Nggih, Bu, badhe nyekar menapa? Bu Suning. Napa ajeng nyekar Mas Gareng? Ora nembang kali Mas Gareng. Kowe seneng to yen tak tinggal? Anu Om Bayu nyon sewu. Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu. Alat berat ya Pak De ya. Alat berat wis Alhamdulillah. apa wae. Apa wae? Apa wae beliau lakukan. Awake dhewe engko lek mantuk siji-siji souvenire ya alat berat traktor. Ngono. Lah winginane nika kula tanggapan nggih serak mriki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenire ya buah. Oh, dadi manut karo sing nimbali. Nggih, leres. Sesuk Sesuk sampean jare arepe ning gone juragan Kijing. Sido ora wi? anu Infone ngono infone. anu kijinge iki khusus nggo wong wedok nggonen dhewe wae. Mas Gareng kok nesu Aku apa tak kok? keri. Kok nesu Kok apa? nesunan? Dagelan ra leh nesunan. Ora nesu liyane ku buah kan transportasi kok kijing. Lah Lah kok rezekine wedi ngapa? Wedi karo kijing iki ngapa? Ora wedi keri. Loh, ora ya ora usah wedi kijing tekan omah digawe kursi. Yo, ya ora. Wes iki ora masuk akal. Kok ora masuk akal. Oh nyatane wong sing omahe pinggir kuburan kae iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. Oh kreatif ya. Ah, iya. Nggih. Bu Suning badhe nembang menapa, Bu?
Kalian Mbak Napa? Prigel lah monggo. Nggih, napa, Bu? Monggo. Anu biasanya Bu Suri niku tembange slendro Pak D. Oh, napa lagune napa? Napa lagu sing dereng digawe? Monggo. Nggih, biasanya gluduk asmara niku lho. Gubuk kok gluduk. Sik kowe ayu-ayu kok rada pedhok ngono lho. Ora ngono Jo kaya ngono. Gubuk kok gluduk. Kleru dibenerke to putune. Jenengan lho bulan iki. Kuwi lho nek kene iki lho. Ajeng nyanyi napa? Terserah pun. Ya gubuk asmara iso. Gubuk Oke. aswaje. Asmara. Ya, gubuk asmara. Niki mawi bawi mboten membayu. Bawa kok bawi. Ya ora, pancen rada sentet bocah iki. Ya wis. Yo, Bawa bawi. wis wae ora dianu ayo. Ya. Dibawani, monggo. Sing Ayo, ayo. bawa Yo. Nduk Prigel. Ya. Ini apa guyang-guyu nanggap dhewe guyu. Oh, Ya. sinani. Ya, Nduk. Ya. Malam Minggu. Lagu lawas ki malam Minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan ki dalang bayu. Mesam-mesem wis nyokot debok beneran. umur masamu bantengan kok nyokoti debok. Anu, ayo. Badan kedung salam. Badan kedung salam niki teng kedung salam to leres nggih Bu. Ya, dong salam. Mengetiri yoyo pitri Bagya mulya tinebena ing Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, lancar rezeki dan panjang umur ya Pak De. Amin. Nggih menika tembangipun gubuk kasmara. Mangga Bu Suning. Buka celuk nggih Bu. Mangga. Yuet luwiwat. Nah, ayo. Lagu Yuet liwat. Vokale tambahi Mas Medet.
iya iya. Ngerangin Mas Nada. Dereng rampung Bu, kirang kecil nggih. Kira kedip kowe. Anu terusno Mas Pian. Nggih. Cak. Yo. Monggo. Cak. Terima kasih. Mbak Nuwun, Ibu Wah, Sune. luar biasa. Mas Jarek. Matur nuwun nggih, Bu. Mugi-mugi sehat selalu nggih Bu. Sehat terus, sehat Sang terus. yuswanipun nggih, sangesunipun. Nggih, monggo. Ibu, Matur nuwun, matur nuwun. Bu ning ki ora adil. Nggih. Lah apa ta? Karo Prigel cipika-cipiki karo aku ora cipika. Alah, alah. Alah. Sing arep ngopo? Sampeyan iki pantese didoni ae. Kok dicipan-cipiki kok kebagus men sampean iki? Aku arep takon, Nyapa? kowe rong tau dinikah karo wong tuwa ya? Urung. Ya ciyak mentah-mentah. Apa sik mampu sampean? Eh, Apa sik mampu? ora. Ngono kok Matur ita nuwun, itu. makasih Dok Prigel. Nggih, matur nuwun Om Bayu. Ya, Sukses nggih, selalu nggih. nggih. Matur nuwun, ya. Amin. Matur nuwun ya, Nduk. Iki, aku tak njuk tulung adik wedok. Sapa? Dok Niken. Ayo kene, Dok. Dok Niken Salidri. Monggo. Kene Ken. Monggo. Mataram yuk. Dorong. Kawe kaya. Sumuke Limon sikarane ayo bangun bareng bareng Kayo sing rukun Ayo Mas Gareng. Kowe iki ngopo? arep diterak sepur Kok iso diterak sepur piye? saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe Kuwi trisik. Kuwi ya. oh kirek Trisik nek cara penari ngono kuwi lho. Wong kok senengane. ah mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe Apa kok anyang-anyangan? ngene Kuwi benake jare oh ngono ya. benake jare
Aduh. Selamat malam, Duk, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Mas Sehat Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salinan Tibos piye? padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing Dan tasik nem kathah Nggih. lupute ngapunten dereng saged teng Solo. ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu diramungke gaweane. Injih. Bakune dijaga alhamdulillah. kesehatane nggih sahayu. Inggih Kang Mas, ya ampun, pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi. Lah. Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu. Alhamdulillah. Kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hanom. Nggih, ning niki Nggih. simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok Wah, muga-muga iso ketemu meneh. Wonje alhamdulillah nggih Nggih. mugi-mugi saged panjang yuswanipun Mbah Hanom nggih Mas. Amin. Amin. Kula najan Dungane. kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula jan kangen banget Tek. Nada salihu, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan Pripun? niki mau kula bungah lho Mas. Saya Bungane Mas. apa? Bungane apa cah? Kula tas napa jenenge tas Tas lenggah lenggah. ta nggih ta. Lah aduh ini apa? Wis alal bialal karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar innallaha masobirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. Ah. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku namanya Loh, aku- tidak sopan. Oh iya no. Itu namanya penghinaan. Lho aku grek. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene Lho iki. aku grek. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Wes. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngonone Ya Mbah. kowe ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulih. Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal aizin wal faizin, Nah, mohon maaf ngono lahir toh. dan batin. Ah. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Apa? Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusane ki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cetak panjang umur. Sampean ki sudarungan bener. Lah iya. Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi Nggih. manten. Aja teko, Sepurane lho. aja kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. Ya kan ya, ya kan ya. Tasik, tasik. Lah ora terus sak karepe dhewe. Kok Gaya sik, acara kok sak karepe Cara dhewe. ngendi? Lah aku kan Wong yo cara ngendi mantu kok manut tamu cara ngendi? lah ben tak tekani kok. Wis kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya, ya tak sumbang wis. Pokoke Surat. angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya Wis. sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih iki sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. mas aku kompak karo. Aja Kono, nesu ta. kono kok nyambut gawe. Wong tuwek nek nesu ngono ya aja ta. Ora, ora. Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cedak Mas. ana menatine rada anu. Inggih ayo Pak De didongakne dhisik. Iki acarane apa? Mbah. Alah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal Nggih. apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung salam. Nggih. Kedung salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando iki bocah iki syaratane elek. Ayu-ayu senengane utek-utek kuping, utek-utek irung. Agar bar kuping terus irung, apa ora mambu kowe? Lah jare sapa angger bar kuping irong? Lho, Lah lah bar kowe. kuping mesti lara. Malah saya Nikan malah saya nemen. wiwit cilik gilani saiki kok. Ya ora to. Wah kok Biyen yo ngono kuwi. Cilikane lak ipel-ipel lemu ngono kethok aku. Ah, Pak Digaran.
kok ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Ning iki pancen yen niken iki spesialis. Bocah apa? iki Dokter spesialis. Amin. maksudku ki punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah gula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Menika Bapak Majen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrad. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. Wonten ngirangi pangurmatan monggo kersa Monggo. iki Tintingane Mas Sigit, lu tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, aku ingin damai. Dirian barat, wilayahku. Dirian barat, 2 kali cok, lompake. Dirian barat, wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, aku ingin damai. Dirian barat, wilayahku. Dirian barat, wilayah. Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Oh, Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun yang mana? Ini beliau. Loh, karo sing nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, saya bener sing di. Kowe ya ora iso to? Pak Jun Kiki. Pak Jun iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Nek kuwi ora jen nek kuwi iblis. Aku wegane mlebu kendi lho. Niki berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh, hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senane kok. Lah, Mas, kayak squishy lho. Kok malah kaya bulanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Mbak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho, mboten napa lho, mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju Mboten. ki ngopo Pak, maksude? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih memaaf. Oh, belum. Anggota, tolong habis ditangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos. Bosok moro sendiri. Pak Sus, Ya. nuwun sewu Nggih. menawi pikatuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Disi, Pak. Kabur kanginan. Ya pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh Pak Garing. Kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Ayo. Oh, ora lulus. Buat saya itu loh, kalau tangan Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Saya Timur. lahir di daerah Desa Wotsugo, Kecamatan Jatirogo. Wah, pundi niku? Tuban. Oh, Tuban. Wong banter ora jamak kok ora ngerti. Lho mergo Jati ya akeh Jati Srono, Jati Rogo, Jati Puro, Nggih. Tuban. Jatirogo, Sakmenika Tuban. ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Bang Junedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin, Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena
kita semua sama di sini. Kula Tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa, hebat. Nuwun sewu le Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema. Arema. Aja ukurannya sami kali kula niku, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah oversize. Tak gareng. Ini enggak sampai ke nasional kan, enggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. Macan. Wah, tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang, Pak? Meong. Oh, jebule padha aku. Itu gareng ini. Aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan? Ini laki-laki setia, betul kan? Nggih. Laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwa nu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. kita tidak Denny takut. Ken ini saya kenal dari kecil sih dan kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Nggih, Sambil yo. fitness nge-gym itu lagunya Denny Ken yang lagu Ambiar itu. Oh, Makanya Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Nah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora nyanyi wong urung digawe kok. Pak Dalang. Pak Nggih, Jun Pak itu Dalang, langsung. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Gareng. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Lunas. Dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Badhe. Wis, nah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Amun, paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten. Monggo. Nggih, anu Lagunipun napa napa, lagunipun Pak? menapa Pak Lagunipun Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa? Napa remenanipun? Ken apa? Ya lagu Ambiar bisa ya Mbak Nikan Nggih, gitu. saged. Sik, apa, Biasanya Pak? ada teksnya, ini enggak ada teksnya nih. Pak, Oh, sik nari ambiar. Saya dengan Malang ini Apa suasananya enak. Cuacanya sejuk ya kan. Banyulangit Hujan. ya, Banyulangit. Nah, monggo Oke. monggo. Penyu langit. Nggih. Apal tuh Mbak Nikan? Nggih, hafal, Pak. Mbak Nikan yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gareng tadi joget aja ya kan. Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Mas iki itu ya? gur genane tok iki anu kongkonane Mas Bayu, Mang. Ken. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Pokok senengane kok nyandut-nyandut daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, Iya. gak ada syukur ya wis, ngalih kono rasa melu Ayo. ngene. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa Pak? Jaket ukurannya apa? Oh kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima Pak. Ya, ini 7 yang- meter, Pak, 7 meter jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Wah sirik gue juga. Oke, nek lagu ambiar ini lagu. Banyulangit nggih. Oh Banyu Banyu Langit. Ayo, coba digarap gamelan Banyulangit. Banyu Langit. Heeh, monggo. Anu patete slendro sama Oke. nggih, Pak. Nggih, ayo jajal, Cok. Ya, Cok, disiapke. Monggo. Yo. Cocok. Banyu langit sing ngono dhuwur kayangan saksi bisu kelingan mendungi udan talasuna atine wong sing kasmaran satya janji seprene tansah kelingan gunung rapi purba nelu krungu suaramu ngomong ke apa ademe gunung rapi purba sing langgar Wonosari Yogyakarta.
garing anggap janji merangkati sedih gadung tresnani nanti kapan aku ora bakal lali ademe gunung merapi purba melu krungu suaramu ngomong ke apa ademe gunung merapi purba sing ngelanggar Wonosari Yogyakarta janjine nganti suwe-suwe pamit esuk lungane nganti sore janjine lungane nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni sategane Adwur. Ayo Pak Jun. Ayo Mas Nanda. Dikasih entok-entoknya Mas Nanda. Angin ngelingake sliramu sing tresnani pengen nangis ketoke karo suwera weruh seprenen mongan angin ngalam ning dadaku tambah rasa kangen ning atiku kesiram udan jauh yo banyu langit sing ana dhuwur watu gede kelingan menungi udan tasono ini wong sing asmara Satya janji seprene tansah kelingan ademe gunung rapi pura melu suaramu ngomong ke apa ademe gunung rapi pura sing langgan Wonosari Yogyakarta janjine lungane nganti suwe-suwe pamit esuk lungane nganti sore janjine lungane nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni sategane. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Lima, Bapak Ibu, kalian Pak Jun. Alhamdulillah. Matur satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang panglima. Amin. Mas Manggareng, Dawuh, satu pertanyaan. Kenapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua tuh sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan. Saya lihat tadi kalau anak muda, aku maksud tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini, aduh. itu ada japaron Oh ada gitu. bambu ada Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Dan Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? ini betul. Betul. Terima Saya kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan Tepuk tangan untuk rakyat. Terima kasih TNI semuanya yang ya. sudah Malam membaur hari dengan ini rakyat. rukun Matur. duduk guyup, alhamdulillah. maturun, maturun. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malang, kecamatan ini merupakan kecamatan yang
Yub dan Rukun, ada Amin. TNI, Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari Amin. kita jaga budaya kita ini budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan Amin. sampai malah diambil negara lain. Beres. Kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, Nggih. doakan kalau bagus kenapa di divisi kita tangkap. Kan gitu, nggih. Ah, Mohon doanya nanti ya, insya Amin, Allah. amin, ya. amin. Kita juga terima kasih. Pak, Tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. Nah, muka-muka udan terus. Ngopo to kedungane? Lah aku ra katut tok. propose tetap ya. Iya. Siap. Oh, siap, Pak. Maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lo, probos, baju loreng. Ayo kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. gareng. Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf Nggih, ya, matur ngapunten nuwun, nggih, matur matur nuwun, nuwun. matur nuwun. Matur Terima nuwun. kasih, Nggih. terima kasih. Maturun. Monggo lega malih, Ya, mentaram, makasih. turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu. Ah, Alhamdulillah. oh, Jan. orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Alah, alah. Amin. Amin, amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndelek dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Ah, Iki mau aku wis diwenehi lho. pipi. Terus Resepe sampean- duit sampean- ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duwite tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Lah iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ora. Ora duwe. Aku ora nanggok blas e. Lah iya. Lah kayak di oh gini. Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Terus ngate kaya ngono iki lho. Lah keri ya kayak. Oh, Tiba nikan. iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Nikan iso suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kowe kelas pira to, Dok, sayang? Kelas 1 Saiki. SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangestune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Panjen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho. Berarti wong agamane kuat. Agamane kuat. Kaya wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake iki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe. Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya panjen aku mandi-mandi. Lah. Aja Ngono lho. aja beransumsi. Aja Ya. nesu. Iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo berarti Nggih. padha karo si Lintang. Lintang Kairo. Ah. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar kudu. Kurung ya, Pak De. Eh, Kurung. apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik panggah kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti Ah, ah. ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Yo njaluk yen ra bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Dan ati. berarti sampean lek gor-gorek materi. Berarti kan sampean dudu wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuk oh nek kuwi seni nguyuk. Oh kok malah warna-warna. Kowe apa? Tak goleke. Apa? Tak goleke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipon. Iya. Lah yoga. Oh, Lah kae malah kakak. malah kae dadi mokondo. Mbak ini kan berarti kancani Mbak Winong. Mbak ini Mbak Winong. Ini Iya, Wah, Mbak iya. Winong. kowe Ini Mbak iki. Winong. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nang. Ayo.
Sik, ning laras pelok terus wae. Sepote tunuk gleng wis ya Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tunuk gleng ngono ya ya. Mending ngono ya. Ya, Oke, ya, engko ya, ditampa ya. bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis, ayo Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo bocah lho. Kan. Dalem, Coba sepatumu ganti jogeti Mas Garing jogete piye mau. Iya. Dah, coba. Ayo. Ayo Mas Garing coba. Ayo Pak, ayo Gimana? Pak. Gimana? Dah baleni. Ayo kan. Tunuk gleng. Mas Garing. Tunuk gleng. Eh. Tunuk gleng. Iya. Tunuk gleng. Oke, ngerti. Tunuk gleng. Wes. Tunuk gleng. Wes. Tunuk Iki gleng. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Apa? Ngetus. Wah, Gen. Mbak Wina di Mbak Wina rene. Semara ini kan iki lho. Ora ini lho seput kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Apik, sepet Pak. Ya kene. Waduh jan. bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik neh? Balik lah sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Loh. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gom kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Ning kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya golek ya apa. Oh ya, apa kuwi apa prinsip? Nggih kan, dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane iku mbok apa ngono ta. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Eh? Dadi walit wae, dadi walit. Walet, Walit. walet Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura kowe. Ya, sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit nani kan boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sake. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Apa? XX. Wis ora acep. Kene saiki Mas Garing yang tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Lah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe iki. yo kok sik ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean manggandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? benar. tenan po. Apa Tani. TNI apa? Yo tiru-tiru Pak Susi mau. Wis rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba niken sik, ayo. Sing magandrung niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Iye, men nggo anu rabuk nyawa. Masamu tebu piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngeleki tutupi sarung ngene. Ayo. Pepujane ngati. Tegur aku kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tuwa roman malah tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur. Yo. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terap Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Isi. Apa mung awakku dhewe. Gini. Genti winong. Genti wino. Kuwi lho.
Jangan Terus dicueki, mendadak, iya. jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah ya ini. Jangan mendadak ibune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki sedaya kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh, bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa takut. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. Lah jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono. Dadi ben digoleki tangga, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Napa? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diajarke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welasan nomring wa mami. Gegere Winong lek ning kene ketok gawedi. nikane yo Gegermu dhewe rene yo tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak, Hah? tak nak. Yo dinak. Sosis walit dah layu. Kulit walit dah kisut. Ya nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti Kosek. nikah. Udah layu. Wis mbok tos karo. Teguh udah layu. Yo. Ganti, gandrung nikah ganti. Yen cedak tansah. Apalane ditukui? Nanti. Pindho mimilan Besok kapan? Besok kapan katekan? Heeh, iso suwe iso lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejen. Jan kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti Winong. Genti winong rene kowe. Jenenge gandrung yo diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Dadi wong Walah. lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang Winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Oh, kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakoda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus gitu nesu ngopo nganggo laras to? Dene aku ket mau dinyek terus kok. Boten. Jangan mungkin lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Kowe Iya. tenan lho. Maksudnya- Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Umpama Larase sira pendek, Mas. nakoda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri. Nyik nyam nyak nyik. Nyam-nyam. Lah nyapa melo subing barange. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur babuk. Cucur. Walah. Kok latah men to ya? Bukan seluk memanik saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo yo. Mung sliramu kang dadi mani ing
14 kira mau jaranan ya. Nggih.
Krimping-krimping parane prajurit Buddha terus nangkep lumayan lucu balakan suara kanggo amile kumandan tariksa Malik Slendro. Krimping-krimping parane prajurit Buddha terus nangkep lumayan lucu balakan suara kanggo amile kumandan tariksa kancan samati paname rasa Terima kasih. Nuwun. Apa? Piye Mas jare ngomong? Ketarik, makasih dia tuh Mas. Eh? Lek kadung aku nyangkling iki ya. Ayo terlalu. Ayo. Winong lho, winong. Ya Bang. Ayo lele. Pate rame. Hop, sik. Niken apa kuwi? Celeng. Kuwi no? Jaran. Jaran. Mas Garo iki kire. Kuwale. Ngopo? Piye? Ngopo? Putra dalem dicokot kire. Bener dicokot gere, tak petele. Lolos. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Terima kasih Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin. Bayu. Amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih. Aku di Apa? tali asih. Lah ngopo kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak sing wis ora ono. Apa tali dadunge kok kedat. Aku Ayo joget sik no. Kayak mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lah aku Bah. karo winong lo kringeten. Adus keringet iki lho. Bayu ya no, karo wedokan lomo.
kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Wino gen leren sik. Langsung. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Bangune padha kecekele tak dereke. Taklar kang samya seba Bendara bingkang samudra